Kekuatan samar pamoreng sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning parana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati tan kausa manjing wonten tulung ing gupit sanggar sangarup nunukan toko capra lika semanten iwang pikulun jagat giri pratingkah anginipun melajar saking karangka dempel ngawi sangganing poro wadya bolo duran doro pating bleber pating roklo tirto meludakaning garadan Sikrabala kang tumengal prang campo prang campo samya matali lerdadet bilting koto danyangkung manguncang niti benjang sangat jimice ladinyo ngedali wuwus Amar kencang warudaya mak pak pong buk bolong kali cede sapa sing gawe. Pripun di? Wonten menapa Den Adi Prawasti Bathara Guru ngawis sangganing para wadya bala Durandara? Mangka dinten sak mangke kempalipun wonten ing Madyapada. Menika wonten tapel wates karang kadempel. Wonten menapa Adi Guru kepareng ambabaran ing sejati dateng ngroko ing sithik pangadaludal. Ibu kula nadyan ingkang putra pun penyarian cumadung dawuh. Kula nadyan putra ing Bathara Indra cumadung dawuh. Pukulun kula pun Brahma cumadung dawuh. Kula nadyan kula pun Yama Dipati cumadung dawuh. Kakang Trata, menapi? Tuk sumbering nelampan menika krana kula nampi dawuh timbalanipun Kakang Ismaya. Sebatas kula sowan utawi kula tedhak wonten ing Madyapada kula hunyang wonten ing Janaluka. Ah inggih, lajeng jebul pinanggihipun sami mlempak wonten bali wismanipun Bagong. Nalika semanten Kakang Ismaya paring dawuh kaliyan kula bilih Bagong badhe mbangun desa namung nuruti dhateng sasmita ingkang sampun nanti dening pun Bagong. Pawangunan ingkang badhe winangun dening Bagong menika mangke boten saged kasembadan. Menawi dusunipun utawi desanipun Bagong mboten ditumbali mawi dedaraning kayangan. Lho, dedaran kayangan menapa, Di?
inggih menika pelemret tangga jiwa miwah jambu dipa nirmala kakang. Ah dalah. Nuwun sewu. Gandeng Bagong menika atmajanipun Kelurahan Semar, Kakang Ismaya. Monggo nyatanipun Kakang Ismaya menika kadang paduka sepuh. Menika kadang tinuwu reda. Milawan menapa menawi paduka Prasi Batara Guru maringaken wujudipun pelemret tangga jiwa lan jambu dipa nirmala sabab kayangan menika tukulipun kathah menika dados daranipun para Jawata. Menawi namung kalong setunggal menapa kalih kemawon kula kinten boten dados sabab di mestinipun mekaten Kakang nanging nalika semanten kula ngaturaken syarat srana supados ingkang rayi maringaken pelemret tangga jiwa kaliyan pun Bagong. Lho, syaratipun menapa? Syarat srananipun boten syarat kejawi namung kula nyuwun satunggiling titah ingkang boten purun nyembah tuwin boten purun tata krama kaliyan kula wiwit dinten sak mangke kersa nyembah dhateng pun Bathara Guru lan tata krama dhateng kula Kakang mangke remiyen titahing boten tata krama lan boten purun nyembah dhateng paduka Adiprasti Bathara Guru menika sinten? Inggih Kakang Ismaya piyambak krana Kakang Ismaya menika rumaos tinemu werda kalian ingkang rayipun Manikmaya tu muli pendak-pendak pinanggih kalian kula mboten nate nyembah tuwin mboten purun tata krami. Wiwit dinten menika Kakang Ismaya kula suwun supados nglampahi tata krami tuwin nyembah dhateng ingkang rayi. Meh kemawon Kakang Ismaya purun ewadene atmajanipun Bagong malah nguman-uman dhateng kula Kakang. Malah sak mangke sampun kula tetepaken bilih kula badhe ambesmi dhateng Karang pradisanipun Bagong ingkang sampun mantun dhateng rayipun Manikmaya. Ah dalah. Ah mangkiriyen, mangkiriyen. Kula aturi sabar nggih, Dik, kula aturi sabar. Sampun ngantos kesesa mangke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Mangkiriyen to? Bagong menika namung mbetahaken pelemret tangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Mbok menawi namung setunggal. Monggo kayangan menika tukulipun kathah, tukulipun kathah. Mbok inggih wonten mulungke menggali paduka Adiprasti Bathara Guru kepareng amaring ngono wujudipun pelemret tangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Nanging sajaipun anggen paduka maringaken syarat srana dhateng Kakang Ismaya. Menika kula nuwun sewu nyocok dhateng manahipun anak-anakipun Kakang Ismaya klebet Bagong. Ning nggih mboten nama mokal. Ing atasipun anak menika nyumurupi dhateng tiyang sepuhipun badhipun ndak dening paduka Adiprasti Bathara Guru menika mboten ikhlas menika sampun mboten nama aneh. Sampun mboten nama momokal. Mekaten Kakang nggih. Tumrap kula menapa ing dipun ampahi Bagong menika leres mergi mbela dhateng tiyang sepuhipun. Lah lajeng menawi Adi Pramesti Bathara Guru menika badhe ambesmi karang pradisanipun Bagong agengipun inggih menika karang kadempel. Ah menika mangke rusak aja-ajak dosa ngupaya kanca. Tan wurunga badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan menika mboten prayogi. Kakang Nurudo, nabi. Nanging manah kula wiwit sepriko sepriki mboten tentrem, tuwin mboten ayem. Krana pakartinipun Kakang Ismaya anggenipun sampun mboten purun nyembah kalian kula tuwin mboten tata krama. Pendak-pendak kula pinanggih wonten ing jagat mongko kawanguran dhateng para kawula. Titah ingkang kathah sedaya sami ngraosi ngatasipun kula menika dewaning para dewa. Teko Kakang Semar mboten purun nyembah kalian kula menika ateges Kakang Semar menika tansah andhejering sasra wirang dhateng rayipun Manikmaya mila dinten sak mangke kula mboten narimakaken lan sampun kula tetepaken gandheng Kakang Semar tetep mboten purun nyembah tuwin mboten purun tata krama kalian kula langkung-langkung Bagong sampun wani kalian Bathara Guru sak mangke kula dawuhaken anak-anak kula para Jawata supados ambesmi inggih menika papan dunungipun Bagong. Wah, ampun ngaten tadi. Menika mangke mboten prayogi lho, Di. Kajengipun menika sampun kula dodho. Sampun kula niati menawi Kakang Rodo mboten bali tumut-tumut perkawis menika mboten menapa-menapa. Ingkang baku sedaya para putra Jawata kedah lumarap dhateng Karang Kadempel. Menawi saged Bagong dipun bondo tanganipun dipun krincung sukunipun. Dipun beto wonten ing kayewangan dilebetaken wonten ing kawah candra dimuka. Ah dalah. Mangkir yen. Lah kok malah saya ngombro-ombro Bagong maritipun lara pakan wonten ing kawah candra dimuka menika dos pundi? Ah. Umami kula menika matur kata-kata dhateng kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru tertentu sampun boten dipun agem.
Jer sak mangke paduka nembe katarungku dateng hawa nepsu ingkang sajaipun sampun boten sagedipun sirep. Monggo, monggo, Di. Nanging kula nuwun sewu lho. Menawi jeneng andika kewirangan kalian tingkah lampahipun para panakawan kula semanggaken. Langkung-langkung menawi paduka adiguru menika kewirangan dateng tingkah lampahipun Kakang Ismaya, kula trinanggel piyambak penyarian kula wonten timbalan. Indra wonten timbalan ulun. Bathara Brahma wonten timbalan ulun. Iya Madipati Kerit Lampit Brungkat Kimpul Gajah Gelar Singa Barung. Kabeh para wadya bala Durandraja nengang kangkeri. Yen ta panakawan atmajaning Semar Ketok Mbok Garing Mbok Petruk Mbok Bagong. Bandanen tangane kerincu kon sikile leboke ya ning pakunjaran tumuli leboke ning kawah candra dimuka. Nah yen ta kabeh bondo kalani tegese duwe kekuatan ingkang bisa ngasorake lawan para Jawata. Ora sawedi kangelan bumi angusen karang kademelan papan pernai Bagong penyarian Indolan Bromo prasto dapat duka warang nyun pamit madal pasilan prasto dapat duka warang nyun pamit bukulun ii bukulun adian ingkang putra Bromo nyun pamit hingga bukulun adian kulun nyun pamit surti ting hati-hati duka duka digawa ojo nganti kaya kebocah cilik atma jago kabeh makin rumi di sepisan malik kula tak matur kula tunggak dadap godhong waru tegese brada mboten melu garap mboten melu-melu perkawis menika monggo kula atur anggel piyambak Kakang Rodo Lenggah ingkang langkung mrayogi cekap atmaja kula sedayanipun Kakang Kanika Putra nggih ngestaken dawuhi Caryan putra lamun kawekasan iya kau wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratina no kau mungsuhnya dora kita ya teruk mungsuhnya ini do mabur mungsuhnya ada ini diwa-diwa mulung hati-hati diwa ini disawang cat katon cat ora Dewa? Mm-mm. Dewa itu kaya demik, Dewa itu kaya jim. Nek dipandeng kaya ini ketok. Ini nek dikedepke kaya hilang. Wah, ngono kudu go senter. Lho ngopo? Nggo senter iki mana aja nganti ilang. Nek gelut kok. Mungsuhe hilang, ketok, hilang, ketok. Ya adil arep menang saka ngendi? Sing penting diantepi le. Diantepi. Nyawang nek pancen kowe iso ora kedep suwe, aja kedep. Ning nek kedep engko mesti ilang. Kujur terus ketara meneh. Terus gue kedep hilang meneh. Oke, ya, penitan aneh mataku. Ya. Menurut kedep, tadi ora hilang hilang. Ya. Sing berai dong hati hati. Kita iki hawane serodo adem adem ini ki. Semilir semilir ini ki. Kita ini diwoni arah teko ini kok. Apa? Hmm. Menek kira kira kono suara matno.
ketok wis kuwi dewane. Jotosi ya, Jotosi. Aku Jotosi, kowe Jotosi. Gareng nanti gareng, gareng masuk angin. Aduh. Saiki kok kaya ana alasan rumangsaku. Anggere muni arep nyambut gawe ndi sing masuk angin, ndi sing migren, ndi sing vertigo. Ayo, ayo mbuh ya bareng yo awake ringke kok. Tru. Kok kaya mambu minyak serimpi. Ha iki. Iki tandane diwar teko. Garda dua iki ati-ati kok. Heeh. Kok malik meneh, Tru? Mambu apa? Dupa. Ha. Dewa iki makmane dupa. Iki are teko iki. Iki kok kaya sapi teng ya ngene, Tru. Kuyaku ngentut. Mangan batang, batang dengkulmu. Wambune ora omong. Nang rai iso ireng. Aja kok meng mambu nang rai wae iso ireng. Kurang ajar kowe, Tru. Ndeni geng nek teko kene ditandai nggo. Heeh, aja kuwatir. Yo. Tilamun katututan lamun mangsa prawira tiktoya prawira tiktoya nanggon omat gawya gelarira wang wang. Ngopo iki kowe? Iki kok. Iki sing marahi bongkongku plentingan ya iki. Lah ngopo? Ah sing ngene iki cilaka wae. Do dirambati cokor, dirambati cokor. Wong aku sang ula lho. Ha iya. Kok ora wedi ya? Ha iya ora. Ora galak kok. Iki kok tak sawang kok cat katon cat ora. Wong pilahi. Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Yen kowe takon karo aku Bathara Penyarikan. Wulu, iki sapa njaluk tanda tangan Pak Carik? Pak Carik sapa? Kuwi Bathara Penyarikan sing arep kuwi. Walah, branyak pasemone branyak. Sing mburi sapa? Lho, weruh karo aku Bagong. Weruh wae kacamata e wadedang. Sapa wae? Ulun Atmajaning Bathara Guru ingkang angka papat. Ulun Bathara Indra. Bathara Indra? Iya. Sing arep ulun Bathara Penyarikan. Iki Bagong, dasar kepara nyata. Ngapa dewa-dewa dhateng kene rene? Lho kusik to, kowe kok ora basa karo dewa iki anggepmu kowe iki titah kok ora basa karo dewa. Wis pancen tak niati. Tak basanana malaming damai. Rasih to gegeran percuma, ya Tru. Ha iya. Mati tak wujuti. Bathara Guru ya Sang Hyang Manik Maya. Ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wani gua gawe syarat bapak uang nyembah karo Bathara Guru. Monggo bapakku iki Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Hah? Kok kon nyembah anggape apa? Kowe dikongkon bapakmu kon ngajar aku kon bondo aku to, dasar kepara nyata. Yen kowe mani karo Sang Hyang Bathara Guru kuwi tak bondo tak amlak krincung sik lak lebokke ning kawah candra di muka. Aku ora wedi aku. Rek. Lho. Sapa, Gong? Rek. Kok rek penyarikan lek ngundang rek ngono wae. Nek gedhe ya su ngono. Ngawur ben sih sale nesu. Piye, Ndra? Kowe sih anar gelut, Ndra? Hm? Piye? Radiomu piye, Ndra? Kanca prihatin lahir batin piye isih sukses ora? Kowe Ndra player ta. Ayo, Araja gembelo siramu greleng pancamu. Nek pancen ketok wani Bathara Guru ngene ngono adu argumen karo Bagong. Ora minggat karo aku tak cek
sekelar boke ning kacandra dimuka Bagong kene margani patimu maju legane atus ben mutar mbok menapa. Cetha wis kalah mutlak iki. Kalah mutlak piye? Piye dewane ampuh tenan e. Kok ampuh. Tau diantem penyarian dies kena nggon sirah. Deweke ngoyak aku tak incem wae ngantem bola-bali tak tadahi tak saut tangane arep tak anteme. Ora kena lho. Ora kena piye? Kaya nganggo aji lembu sekilani lho. Kaya-kaya ana sing duwa ngono lho, ana betenge lho. Tak antuk-antuk mak plek ngono ning kaya ora tekan. Waduh lah piye ya, Kong? Waduh. Ha iki ra imbang iki. Dewa kok do seneng to nganggo aji lembu sekilan. Monggo aku emoh lho. Kok emoh? Ha kayane kena ning ra kena. Kayane iki mak bol kurang sekilan. Oh, ya wis. Rugi no. Ayo. Piye, Kong? Matur, Bapak. Nek Bapak ora iso ngkai pepadang, piye? Awak dhewe kalah tenan karo para dewa. Yo. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan piye? Wis berlut karo dewa, Pak. Rame banget, Pak. Weh, wis perang, wis geger ora karo-karuan. Ning kocapo, kocapo piye? Bareng aku arep ngantem karo Petruk iki, anggere tak antemi kurang sekilane lho, Pak. Kaya kena ning ora kena. Ah, kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi aji ora diwatek ning dewa wis duweni kabeh. Waduh. Nang ngono ora iso dijotos. Sing muni ora iso sapa? Iso. Carane? Aji kuwi bakal ilang nek disembah ping telu. Terus ling antem aja sirah. Aja dodo. Ning weteng medun. Asli? Heeh. Piye, Tru? Mangkat. Oke. Nyembah ping telu, sing diantem weteng medun. Wah, malah pusat kuwi. Ha iya. Ditenana lak slendriki wedan. Yakin. Ah, wis tak sembah antem kon. Wah, wis mesti do mules kabeh dewane. Thank you.
ngopo kowe? Nggih. Arep ngopo? Ayo, Bathara Indra kalahno mati cereng aku. Bathara Indra napa? Waduh sajake wis diblakake karo Siwana Yantaka, Siwa Ismaya. Anak-anake ora iso ngantem karo dewa bareng. Bali matur karo bapakne, Bagong iso ngantem karo awakku. Disembah kaping telu terus diantem sak kayange. Monggo ngantem dimatke tenan. Nek nganti pecah cilaka. Jai Bathara penyarikan. Iya Kakang, mati aku Hedian Petro anu gareng ngawur banget. Waduh. Iladhara. Para dewa padha nungsang puyang padha golek papan pendhelikan. Ponokawan gareng Petro Bagong. Kuat nadai daya kekuatan genine Bathara Brahma. Aku meguru karo kowe legane ati. Putra dibujung hakni ingkang sak lumbung Bandung gedene Gelora Semar Sigel tanggap lenggah begogok kaya tenggok datan mobah datan musik parandring mangke dateng ingkang niki boten ngobong Gelora Semar boten parane manjing angganing Kiai Ismaya. Atase pono kawan kok ngorak-arik dewa. Ora mung ora-arik dewa, ngorak-arik pasir wae kulino. Ya, kowe areng ngopo kowe? Aku ya Madipati, wis ngerti rasa ngenalke. Aku Bagong, wis ngerti. Ayo, kowe gelem tak boyo neng kayangan apa ora? Ora.
nadyan modar ora bakal aku grem tobaya ning kayangan. Woh, ladal. Wani harau sing tak wedeni omong. Jiabut nyawamu. Woh, jiabut untumu. Waduh. Wah, iki kok nekat iki. Aku ora iso jabut nyawa, iso jabut untu kok. Ya jabutan ning ora cepet-cepet lega aku. Jabut ki ora usah mati ora kok. Ya jabutan ra masalahne ora dul ngono lho ngeget-geti nang ngono kuwi. Ya. Alon. Dud ngono, ora apa-apa ora kok dud ngono. Ayo kaget. Mati. Hei, masing. Wae lada. Ora. Edian omongane omen sakarepe. Sadrunge jabon nyawane Bagong. Tiban tangane Bagong ora jur kumur-kumur. Apa kowe iso ngantem? Sing omong ra iso sapa. Wah, aduh. Wah. Wah. Adipati kenang apa? Aduh, aduh, aduh. Wah. Waduh. Waduh, Bagong ngawur tenan. Edian. Wah. Au. Nganti ra iso omong. Ayo, Amos, iki sapa iki kaya teko. Teko dengkul kita kuwi ya. Ngawur wae. Weh, dewa to, dewa. Ulun kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Ah, kowe saiki Narada kowe. Kowe patih Suralaya kowe. Are melu-melu perkara iki. Mati kosek. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngeleh karo Adi Prabu Bathara Guru aja nganti melu-melu. Utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Isma ya ning Adi Prabu Bathara Guru kuwi berguguk ngutawaton ngeyel. Wis ora lumrah ora jenengane nek no dewa kok bubar mungsuh ponakawan. Ayo nyembah ping telu ngantem dewa weteng medhun. Ha. Wah, mula kok dewa do gegem kuwi kabeh. Wis ditutupi kabeh wah lah ya musuh ponakawan mesti dimatke ya tak matke ndi ngenamu hus ngenamu jengkelmu duwe ora eh duwe rasa ulun ora melu-melu berka ora melu-melu lunga ora melu-melu lunga ora gelem lunga sampun ayo ya wah lah enten. Sesumbar lindu bumi, lindu bumi kunjeng kumalu duk kundur katuk. Lumembak penyukang kumambang dusang Wisnu Bathara. Milah ing mastu nomo sidam sekaring bawono langge. Ii. Lah kok dadi kaya ngono kananing para ponakawan. Apa pancen wis diajangi jembar karo Kakang Ismaya yen to ponakawan kudu wani kalan para Jawata. Nala garing Petruk Bagong. Kita wis gawe wiranging para Jawata nganti padha kapracondang bali marang kayiwangane dewi-dewi. Yen pancen kita digdaya sak wong atuwa kita, kita kudu kuat nadai cestri suluh. Yen kita kuat-kuat nadai cestri sulo ulun ngakoni lan ulun bakal maringi wujuding pelemerto nggo jiwulan jambu tiponir molo ono kawan.
kowe, Truk? Mlayu-mlayu kok njur ndelik. Heh, mungsuhe sapa kok kaya kami gilan. Nek iki ora baen-baen, Pak. Nek ming dewa-dewae ora kitang ming paitan wani, paitan kendel, nyatane iso ngundurke anak-anake Bathara Guru. Ning barang sing maju Bathara Guru dhewe. Monggo nggawa pusaka murup nganti kaya srengenge, wah blerengi. Kae jenenge Cestri Sula iki pusaka kadewatan. Mula aku terus nyaut garing Bagong tak saut tak jak mlayu. Piye papah kanan iki nek bapak ora iso ngrembug karo Bathara Guru iki mesti lebur tumpur tanpa dadi kahanan kene, Pak. Menengo, menengo tak jawabe Bathara Guru. Rekoten Prayitno Semuriris Semuriris eko balik titi yoni konto yoni Ong Trisunya punomo sasi kilar kilar Ong Manik moyo Kakang Ismoyo wonten dawuh. Kok sik to, nek kaya ngono kuwi apa apik to, hm? Lah iki kira anak-anakmu dhewe to arep ragane sarwa sekeng. Ragane sarwa kuciwa. Nala gareng Petruk Bagong kira isi klebu anakmu, wong kuwi ya anakku, mongko aku ki kadangmu tuwa. Lah kok dadi kowe mesti wujuding pusaka ora pangling Cestri Sula. Hah? Nek nganti kena anakku, wong telu iki mati. Lah terus piye kahanane? Pancen menika ingkang badhe kula jarak. Lho. Nek ngono kowe mentolo tenan karo anakku, mboten mentolo sabab menapa? Krana anak-anakipun Kakang Ismaya ingkang sampun mboten ngertos tata krami. Sampun wantun kalian para jawata wekasan, para jawata sami bubar, mawut mboten kanten-kantenan. Kula mboten narimaken Kakang Ismaya mila dinten sak mangke kula suwun Bagong badhe kula beto wonten ing kayiwangan badhe kula pejahi piye nala garing wis nehne wae Pak mangane iki oh aku ya mathuk kakeke wae Pak oh Pak kakeke wae mangane ming ribet-ribeti uripmu saku tak modar wae Pak aja tole aja kowe anakku sing tak tresnani Aja nganti ana wong sing wani gendak sikara karo kowe. Saiki ngene wae Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong anakku Bagong, aku sing iman. Aku sing ora entuk. Mula ning aja nganti kowe gawe gelo rasamu. Aja nganti atimu gelo. Sing munggah ning kayangan aja Bagong, sing tok hukum Semar wae hukuman. Kakang Ismaya sagah. Ora sagah sebab apa? Ah, urip ya wis ketuan ning alam padhang. Tur iki ana pancatan nggonku bali marang ayunaning Gusti. Srana adiku lanang mbok menawa iki iso tinampa sowanku. Pak. Aja, Pak. Nek Bapak pasrah pati urip karo Bathara Guru terus piye kanan iki engko, Pak? Anak ki tak labuhane garing wis ora usah tok tangisi. Ora apa-apa kowe wis gedhe tuwa. Ora usah ora duwe bapak, ora apa-apa kowe iso urip dhewe. Ampun, Pak. Kula ya ora iso urip dhewe, Pak, nek tanpa bapak. Wis ora apa-apa, Truk. Besok golek bapak lurah. Pak lurah, Pak lurah dengkulmu kuwi kok karo bapak ora tresno blas kok, Gong. Wis gage aku gawane ning kayangan. Nek bapak dipeto teng kayangan aku melu, aku ora iso keri, Pak. Aku ki mung arep dicemplungke nang kawah karo Bathara Guru. Kajengipun. Kula cemplungke kawah ya gelem. Aku ya ora melu, aku ya melu, Pak. Aku urip nek tanpa bapak ning donya iso ora ana gunane. Kowe melu ora, Gong? Ora. Ora pengen labuh bapak. Wis aku nek kowe do mati kabeh, sing urip sapa wis jajali. Nek aku sing urip,
Hah? Sing nampa warisan sapa? Hah? Pikiran to? Lho nek aku ndek anak, peputu aku tak dom, kan iso anu iso digo pengeling-eling nek iki putune Semar iki anake Semar. Ora melu le. Ora. Ya wis nek ngono kowe tak labuh aku tak melu bapak ya le. Aku ana menyang. Aku ya tak melu bapak ya, Gong. Mangkat to. Guru malah anakku loro gareng karo Petruk. Sagah maki liyadine. Menawi ngaten tetigo. Iya. Monggo. Menawi Kakang Semar Dura Sembada sampun ngantos nepataken dhateng kula menawi kula tiga lan Kakang Ismaya. Kula kanthi minggah wonten ing kayangan. Lho gareng ayo Petruk melu bapakmu. Monggo Pak Kulo ndamel, monggo Pak Kulo derekaken, Pak. Ayo Bathara Guru monggo Kakang Ismaya. Do gelem. Aku ya engko-engko urip rung tutuk e modar. Semar mati, gareng cemplungke kawah mati, Petruk mati. Aku mung kari marani ning omahe gareng yu diutus kang gareng kon njaluke sertifikat. Marane Petruk, yu kan diutus Petruk kon njaluke sertifikat kae lemah kae di statuske aku. Sugih dadakan. Wis anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Gak didol kanggo mendem. Ayo canggleleng apa ya semen. Ane terus kancaku sapa wis jajali. Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora ndek kanca kilang-kilong kloap-kloap. Pawo ya. Piye ta iki mau? Aku kok dadi ra melu to aku ki Kang Slupan apa ya? Bapakku mati. Gareng ya mati. Petruk ya mati. Ceniningan. Dereke kopi kok yayaan. Slamet tanganmu kowe. Wes cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku ning suwane ngersaning Sinuhun Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe Ndara Werku Ndara. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip? Tidak dasmu. Wah, sarwa cilaka iki. Ndara Janaka tak lapori ya ngono. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip, Bagong? Nyotong panon tak jembar iki, Bagong. Jelem modal. Ndara Gatotkaca tak lapori ya ngono. Ndara Gatotkaca Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Untir bayarmu. Monggo Ndara Gatotkaca kendel e. Barbati okeh mambengi Ndara Gatotkaca tenan. Yakin opah ra didomke kok. Apa ra bathi ning ijoli ayo kuwi. Sing parah ning kono kuwi. Nek wis ra apa-apa lah karang ya iso lakon tak sandangane dhewe. Weh. Oh iya. Aku ijin de Pakde. Pakde Togok. Napa ra tak sowani? Aku wadul Pakde de. Adimu mati. Opo? Malah tawa HP. Opo? Sing mati adimu Semar. Semar mati kena opo? Cemplung ke kawar adimu manek moyo. Togok terus nesu cangkeme kewer-kewer. Mana. Ayo gendira kae. Ais,
men tak lapor karo Pakde Togo kak. Nek ora ngono ndak randhe kanca, nek Pakde Togo ora iso mbudidaya, piye carane bapak slamet saka tangane Bathara Guru? Aku dhewe sing arep mbudidaya nyelametke bapak saka cengkeremane mungsuh. Nyatane goncang seret winangun padukuhan binastan padukuhan jurang porong sinten ing lenggamat dening padukuhan jurang porong menika to warnane abdining nalendra ing lenggah wonten ing tlatah sabrang ingkang nami Kilurah Togok ya Kilurah Catu Guru ya Sang Cetejo Manantri raga sarwa kuciwa netra blalak kaya srengenge tutuk mengo kaya lawanging guwa
panadene dedeg piadeg datan inggil datan datan dek sedengan nanging lemo. Pasuryan cawus katingal kucem krono nalika semanten kacarita iki lurato geguk nggadahi sesakit inggih menika pipis legi parandene mangke eling-eling tedhak turuning dewa blot dadal mokal lamun kaparingan panjang yuswa den adep ingkang rayi nenggih ki lurah bilung ya sarawita sawetawis gunya sampun jagung nenggih ki lurah togok semawon ki lurah bilung dadal wonten ingkang paring pangandikan datak sakoleng mangke hambuka mecah swasana ki lurah togok ngruk meng daya wijiling pangandika ing dereng kababaring lisan pirang-pirang dina iki Kang Togok
kaya beda adat saben pendak-pendak duwe juragan. Mongko ratu sabrang tekaning pati kowe karo aku terus golek juragan liyane. Ning iki kok ora ajak-ajak. Ngapae, Gap? Ya ora ana apa-apa, Lung. Goroh kowe iki, goroh. Wong biasane kowe iki nek ora ana apa-apa iki akeh lemu omong, akeh lemu gojek. Saora-orane mesti ngejak cangkriman karo aku. Aku iki jane wis tuwa. Ning kok gampang dibebeda rasaku ya, Lung. Dibebeda karo sapa? Ora karo sapa-sapa, ning dibebeda karo lelakon sing tak lakoni. Lelakon sing dilakoni iki tegese aku iki gagas karo impen nih, Lung. Impen? Heeh. Ameng impene kok tok gagas, Gok. Ora sah digagas, tur awake dhewe iki ya wujude ming batur, ming ponakawan, ming kawula cilik kowe karo aku ming wong sekeng. Nek gagas impen kok le kebangetan temen, upama awake dhewe ngimpi terus impen kuwi ana maknane, ana kelakone, ya wis ditampa kanthi ikhlas, ora usah dadak werna-werna. Ngono lho. Ngimpi apa? Impen ku iki ngembet karo adikku. Loh. Aku udu. Aku ki ya adimu to, ning udu kowe. Impen ku iki ngembet karo adikku ya kuwi Semar. Loh. Aku ngadi ngaren. Monggo kowe iki arang-arang ketemu karo Semar. Nek ora ndherekke Ratu Gustine awake dhewe nyabrang ning tanah Jawa, ya ora ketemu karo adimu Semar. Kok dengaran iki tok impekke. Engko gak meng kangen. Ayo, nek pancen kowe kangen karo adimu Semar, sowan nang gone Semar, nang Karang Kadempel, kangen-kangenan. Rasah. Kok rasah? Nek ketemu Semar iki seneng, nek ketemu anak-anake Semar iki mretheli apa-apa. Aku nganggo kalung ya dijaluk. Aku aleman. Nganggo kalung ya loro. Nanti kira wong brewu. Nanti kira wong sugih. Ah, ya wis. Mbok ya dicelengi ora nganggo pameran. Nganggo kalung loro kaya raine apik-apikan. Lah iya. Anggepe ora. Ditabung nganggo toko mas-masan dinggo pamer-pameran. Oh ya Lung. Ah iya. Mula ya dipreteli karo anak-anake Semar. Nganggo ali-ali ya mesti dijaluk. Nganggo jam ya mesti dijaluk. Ning aku ora kok kangen karo Semar. Impen ku iki kok kaya arep ana maknane. Maknane apa? Maknane ya arep lakon dilakoni karo adiku Semar. Lah kowe ngimpi apa coba? Aku ngimpi kok kaya-kaya Semar kuwi numpak kapal. Lho, arene Sumatera. Ora. Nang impen kuwi numpak kapal terus dumadakan prau mau kasempyok ing alun gedhe. Semar iki kendang kapracundang kuntal kaprapal digawa bantering banyu. Nganti aku bengok-bengok. Sirku ngoyak karo Semar ning mergo aku ya ora iso nglangi ya ming tak nengke bae. Saya adoh Semar digawa ombak nganti ora ketok. Gragap aku tangi barengi kluruk ing jago ingkang sepisanan tandha yen to wis gagat bangun esuk. Lung, wiwit kuwi atiku kok ora tentrem, wiwit kuwi atiku kumesar. Ana apa sing bakal tumanduk karo adiku Semar ya Lung? Rikat lambaing rata tanpa antara. Prateng sukune ngargaram kang tumengal. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Oh,
dereng ngantos dangu sami Mbah Wacana. Kasaru praptanipun Ki Lurah Bagong. Ingkang wis prapta bali wis maning Ki Lurah Togok mangono pangudas marane. Wah. Blan won. Wah. Assalamualaikum. Mbah Togok. Sapa lung? Nek suarane kok kaya anake Semar. Wah, jek kuwi anu ingkung kuwi lebokno kuwi. Sego-sego kuwi lebokno kuwi buah-buahan kuwi lebokno muar mangan entek-entekan kan. Wis teko Bagong dibukake ah ya ponakane kok ya. Ya. Wah, ngopo? Bukake wae, ada perlu sama dikau. Ya tak bukake sabar. Wis buka kok wae. Lho lho. Wis buka. Wis tak jugil. Ora-ora edan kae lawang kok dijugil kene le, kene go ngono apa? Ngono ya wae. Ya. Suroma bangga wagut gati nyomawuk yat hiro wang-wang oh. Sembah bektiku ya Pak De. Ya tak tompo Pak De Milung. Bektiku ya Pak De. Ya tak tompo Bagong Cak Bagus. Kok omahmu wis beda, Pak De? Beda piye? Kok nyenyet? Ora ana apa-apa. Weh, gleleng. Kae dhuwur kae lukisane sapa ya, Pak De? Ayo lukisan aku nganggo sandangan Jawa. Weh, kok kaya celeng. Lah. Ya wis karang sing gambar ya ora patek iso. Mula ya wagu bentuke. Heeh, Pak De. Apa? Aku ngaturke bekti. Ya tak tompo. Pak De Milung mbok gawe-gawe wedang ngono Pak De. Wah, malah di wong tuwa dikongkon. Ya, ya tak gaweke senengamu apa? Kopi. Ya. Ah, pahit apa legi? Pahit. Legi ngopo? Kopi kok legi. Jane ana ngopo? Sepisan aku silaturahmi Pak De. Yo tak tompo. Karang yo suwe ora ketemu karo Pak De. Togok. Kangen to aku mestine. Oh, oh. Menungso kok. Lah iya. Sing angka loro aku ngaturke berita lelayu. Lho lho. Berita lelayu. Heeh. Uh-uh. Sopo po sing ora ana? Adimu. Ora cangkeman, Gong. Cangkemmu kuwi. Malah ngunake lha kowe iki tak ngunake aku kuwi pademu nek ngunake bocah cangkem ora ya subur-subur to. Kok malah genting ngunake wong tuwa. Ngene ya Pak De, rasane sundhisik. Aku tak matur karo Pak De. Oh, oh. Bapak kuwi nganu apa jenenge? Digawa karo adimu. Adiku sapa? Bathara Guru. Lho, digawa sebabe. Ah ceritane ra
aku ki kepengin bangun desa. Apik kuwi. Kowe dadi pengareping kawula kudu wani bangun desa. Bener. Ning aku entuk sasmitaning Jawata, nalika mbangun desa kuwi iso rancak niring sambikala, nek ditumbali ya kuwi ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Ah Bapak ngendika, Bapak Semar ngendika, kuwi anane nang kayangan, bener wae, Dik? Bener. Kuwi panganane dewa. Arane pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ah, terus aku pasrah karo Bapak. Wis Pak, nek ngono mongso borong jare Bapak kuwi Sang Hyang Ismaya, kakane Bathara Guru. Mestine Bapak iso sambung rembuk karo para dewa. Bapak terus matek aji pamengkang, pameling. Pameling. Oh, terus Bathara Guru teko. Oh, teko ning ngomahku. Bapak omong Bathara Guru gandeng Bagong ki ya ponakmu. Ki arep bangun desa ki ora tak bantu ora kelakon. Terus gurune muni piye? Gurune muni ngene iki. Anak-anak ngono. Mbok ora cremongan kok ngomong susu ngopo bang. Aku seneng nek Pak Dino suwi cangkeme iso mlembung. Mlebu dongkulmu mrojon. Bathara Guru ngendika ngene iki. Kakang Semar, aku sakula purun maring akelem pelen pertangga jiwa ning sekilone 4000. Pertangga jiwa kok didolku ngomong sapa? Apa tenan kaya apa? Kaya iwak. Apa iwak brontak lho. Nek nesu saya mlembung, saya mlembung. Ning kula kepengin titah siji sing mboten nyembah kali kula, mboten tata krama kali kula kedah tata krama kedah nyembah. Lah titah mau sapa, Bapak? Bapak kon nyembah karo Bathara Guru kon basa karo Bathara Guru. Aku rak muring to, Dik. Ah mestine wong tua kok kon basa karo adine. Lah iya. Bathara Guru lak unek-unekke. Lah jenenge kowe kuwi kewanen kaya ngono kuwi. Bathara Guru kuwi dewaning para dewa kok tok unek-unekke. Sik, Pakde salonmu dicilekke sik. Salon dhewe kuwi ngisori rong kaya horen. Horen dongkulmu mlocot ora. Aku nesuwi mergo aku mbelani Bapak geger. Oh, terus geger perang rame kae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petro. Aku Bathara Guru kuwi maju nggawa drei. Ngundrei lambemu kuwi wong. Gawa ces trisula. Aku mundur mlayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku. Aku arep cemlungke ana ngendi jenenge wadhe sing nggo nyiksa wong kuwi? Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Kawah. Sikidang. Ora Dieng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Bapak ora trima. Wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane, Petro ya ngono, Petro ya makili aku dadi jak munggah nang kayangan, Pakde. Piye perasaanmu, Pakde? Mula aku sambat karo Pakde Tommy. Togok. Togok kuwi supaya bantu karo Bapak aja nganti Bapak tekan ning sirna, Pakde. Manik moyo kok mesti ngono ya. Mula kowe tak kandhani ya, Gong, aku sajeke wiwit medhu ning jagat aku nek kon ketemu Manik moyo kuwi moh. Merga nuwun sewu arep kae diwaning para dewa ning atine urung resik. Lah iya, aku iki ya gumun. Kok Bapak kok ning jagat, kan Pak Ditogong ning jagat kok lek Manik, lek Manik sapa? Ora adine Bapak aku nang ngundang lek Manik moyo kuwi kok ngedangkrang ning kayangan iki lho. Kan ora adil kuwi. Mergane ya mergo Manik Maya le sengit karo aku, sengit karo bapakmu kuwi wis wis jaman enom. Lah kok padhe dadi elek? Ambien aku mbiyen kon diapusi karo utawa digawe dikrenah jenenge dipitnah. Wo, karo Manik Maya karo bapakmu kuwi aku dipitnah. Wong aku ming gojek, ming ajar atau sing balung pleting kulit dilaporke ro Bapak Sang Hyang Tunggal.
monggo ning laporke Manik Maya muni kae Tejo Maya karo Ismaya do gelut kepengin dadi diwaning para dewa. Sang Hyang Tunggal nesu. Sang Hyang Tunggal sapa? Bapakku lho, Pak. Oh, bapakne bapakmu kuwi mbahmu. Weh, iso urip? Iso. Arep rono. Lho. Ngerti dalane apa? Ngegrab. Ora diterke. Ku tak omongke critane sik to. Ha iya, terus piye? Oh, bareng ngono aku didukani karo Sang Hyang Tunggal. Didukani karo Simbah. Heeh. Tejo Maya Ismaya kok kelakuanmu kaya ngono. Padha regejekan ming kepengin dadi dewaning para dewa. Kowe tak dadekke dewaning para dewa nek Tejo Maya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon. Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus aku yo niat gunung mau arta untal cangkemku tak ambake nganti kepleh-kepleh kaya ngene. Mbok sok diwiru, Gek. Cangkem kok diwiru, men rapi ngono lho. Ah bapakmu yo adreng wedi dawing wong tuane pagering gunung sisih wetan diserot. Mula separo gunung mlebu nang wetenge bapakmu kuwi, mula wetenge kepleh-kepleh. Terus dadi elek kabeh. Terus dikon mudhun ning jagat sing dadi dewa Manik Maya. Pancen kae kesasapan jiwa, kamanungsan tegese kesasapan watak sing elek. Mula tekan sprene janjane Manik Maya nek karo aku kuwi ya gething. Mula aku emoh nek ketemu karo bapakmu ya gething. Mula bener jagat ki ana siji wong sing ora nyembah karo Bathara Guru ya mung bapakmu kuwi. Ah iya. Iki bapak wis digawa karo Bathara Guru ditumpake patroli. Karo Gareng karo Petruk. Ra urung mung dipatrapi paukuman karo Bathara Guru. Wah, opo? Aku njaluk tulung wae. Njaluk tulung opo? Gandheng kowe kakange bapak. Mbok bapak ditulungi, Pakde, mesake. Nek tenan-tenan cemplungke kawah. Aku rak kelangan bapak, aku rak kelangan Gareng, kelangan Bagong to, Pak De. Ing. Togok malegak legok trembilung kang sorowito. Ong. Ong. Ing. Ong. Nek aku sing munggah ning kayangan ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan, Gong. Nek kowe arep bantu ro bapakmu, kowe tak dandani, kowe tak bantu. Dandani cara apa aku? Ya pokoke manut karo aku, tak dandani wong sing mlebu metu ning kayangan ning ora ana sing ngelike. Sapa? Dewa? Ora. Titah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasihing dewa kuwi ming bendaramu Raden Janaka. Mula kok tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Mangko nang ati Janaka sing tenan ngerti. Apa ora dipecah sirahku? Daramu kuwi wong awas, daramu kuwi wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora ora nek nesu malah sajake seneng. Rupa lae beda karo wadan saben. Ngono lho ya? Heeh. Ha wis apa-apa wis. Bagus ya aku. Bagus kaya Raden Janaka plek ora geseh. Wah. Are golek rondo sih aku. Aja dinggo kurang ajar ora sak penake. Lumayan lho ya nyaut-nyaut siji loro. Iki padhe gak disebut apa te? Yo, saiki kowe sedakep. Ning ngono wis dadi ora gleleng lho. Ora, ora, tak nggo nulungi bapak kok gleleng. Wis yo. Tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga iso kasembadan penjangkamu. Iso wujud Raden Janaka kowe le, anakku cah bagus Bagong. Heeh, padhe. We'll be right back.
Muat moro sang Arjuna esmunyo esmunyo kang kamanung sang kasrepan tingkah ing mungsu oh, niran bodoh kadang ayu toyo wanda lu apa orang geleleng piye saiki to rasake awakmu piye edan kaya bar perawatan tanganku halus banget ya Pak De aku iki wis dadi Janaka kok kok dapak De tegep malah kula ngajar ta iki wis baguse ora jamak kaya ngono lem-lem perjiwatan boyo mira boyo ingsun sun remuk dadi andika wong ayu jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkur iki ana boyo kok iso ngadeg malah kewirangan togo kowe wis kowe munggah ning kayangan munggah ning kayangan mlebu metu kayangan ora gelem ana sing iso nyegat karo kowe arep ngopo arep suluk rasah rasah nganggo suluk bae meng ngulat marang ta nek Janaka iki hooh ing wah sik kok yo ketenan iki sing mlebu ning awakku iki opo kewan cilik-cilik iki lho jengkel ki nduk jengkel ki ayang siren sawetawis ngerisi ya, marah ora iso konsentrasi ya wes jangan diak weh, mau diak lah ngono ya kak? Nge wes aku tak mangkat neng kayangan ini gak salah ketinggalan bis munggah neng kayangan kok sing hati-hati ya gong tak dungake muga-muga sembadan nggonmu nyelametke wong tuamu iya toge milung kula wonten dawuh ndara bareke ditambani tukokno bedak duris bedak kirik milung oh tak basanono malah nyelekit ning ati wis ngono ya padhe aku nyuwun pamit ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Thank you.
Thank you.
pasugatan beksan ingkang angka sepisan saking putra-putra Sanggar Sekar Kemuning Desa Brosot sampun kabiyarsa wonten kersanipun para rawuh para lenggah lan sumusul pasugatan beksan ingkang angka kalih nenji beksan angguk Trenggines ugi saking putra putri Sanggar Sekar Kemuning Desa Brosot ingkang menika dumateng putra-putra sumangga wekdal pengagemipun nuwun. Thank you.
beksan utawi tarian angguk mujudaken satunggalipun tarian ingkang nedahaken bilih tarian angguk mekaten wujud saking identitas Kabupaten Kulon Progo ingkang titi wanci menika saha salajengipun tetep badhe dipun lestantunaken lan ugi putra-putra ingkang manunggal wonten ing sanggar Sekar Kemuning Desa Mroset nderek mudi dawuh dhateng dawuhipun Bapak Bupati Kabupaten Kulon Progo kinen nglestantunaken beksan utawi tarian angguk ingkang sampun kapiyarsa wonten jengantiga sedaya. Sangjaning para rawuh, para pepunden sepuh miwaji sepuh ingkang tuh kinabekten, sumangga adicara pambuka merti desa Desa Mroset warsa 2019 wonten ing rikala dengan dalu menika tumuli kita lajengaken nuniji wonten ing adicara Pambagyo Yuwono. Mugi keparenga wonten ing adicara Pambagyo Yuwono menika panjenenganipun Bapak Kepala Desa Mroset anyelirani ingkang menika wekdal sasanawara wekdal sumangga katur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Camat Kecamatan Galur ugi SKPD. Ingkang kawula hormati Bapak Ketua BPD kalian anggotanipun. Ingkang kawula hormati rencang-rencang perangkat Desa Mroset. Ingkang kawula hormati panitia merti desa tahun 2019 wonten ing Desa Mroset. Ingkang kawula hormati warga Desa Mroset. Ingkang kawula tresnani Bapak, Ibu, adik-adik ingkang tan sampun rawuh wonten ing papan mriki. Lan ugi atur panuwun dumateng Ibu pendamping Desa Budaya, Ibu Fitri ingkang sampun kersa ndampingi Desa Mroset sehingga Desa Mroset tasih lan tansah saged eksis wonten ing Desa Budaya. Lan ugi matur nuwun lan tansah kawula hormati Ketua Desa Budaya Desa Mroset. Monggo kita tansah mboten supi lan mboten kesupen, kita kunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan dumateng kita sedaya sehingga kita tansah saged netepi kewajiban kita wonten ing pemerintahan lan ugi wonten ing masyarakat. Wonten mriki kawula atas nami pemerintah desa ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu sedaya lan ugi dumateng Kisena Nugroho kalian sak rincangipun ingkang sampun kersa rawuh wonten Desa Mroset saperlu menghibur warga desa saehingga saged warga Mroset saged nguri-uri kabudayan inggih menika wanci ringgit purwa. Lan ugi kawula nderek titip dumateng kidalang ingkang dalu punika badhe nglampahaken kanthi lampahan Bagong Gugat. Mugi-mugi ing dalu punika adicara saged lumampah sae saged rancak boten pinanggih rubidus tunggal punapa. Lan ugi dumateng sedaya pihak
ingkang saged mbantu mbiyantu supados adicara ingkang sampun kalampah ingkang awalipun kanthi kenduri umbul donga sewu berkat ingkang sampun lumampah dinten Selasa kalawingi kanthi panutup adicara pendalu punika nggih nika ringgit purwo lan menika adicara lampahan bersih desa merti desa lan mugi-mugi ing taun ngajeng saged lumampah sae lan ugi desa budaya Mbusa tasih saged bertahan lan kita pertahanaken supados tetep eksis kadosipun mekaten lan semanten atur kula kagem nyingkek wekdal mbok pilih wonten atur kula ingkang mboten nuju prana saestu kula nyuwun pangapunten ingkang ageng kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas miwa tuntas atur pangandika saking bapa kepala desa Mbrusut wonten ing adicara pambagya yuwono wonten ing majaning adicara merti desa warsa 2019 wonten ing kalodhangan dalu menika dumateng sangyaning para rawuh para lenggah para pamriksa pagelaran ringgit purwo sumangga pangagemipun lan tumuli wonten ing adicara salajengipun nenjih adicara tanggap wacana wonten ing adicara menika mugi keparenga bapa camat Kecamatan Galur paring pangandikan dumateng sangyaning para lenggah khususon dumateng warga masyarakat Mbrusut saha sakiwa tengenipun ingkang menika dumateng panjenenganipun bapa Haji Latyono SAG MMMAP wekdal saha sasanawara sumangga katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Minangka purwakaning atur, monggo kita tansah sareng-sareng syukur dhateng Allah awit paringipun sakateng kenikmatan khususipun wekdal dalu punika kita saged sareng-sareng makampal wonten ing lapangan kelompok desa Mbrusut mriki saperlu nderek rerengken acara merti desa saing desa Mbrusut dalu punika tutup kanthi wontenipun pagelaran ringgit wacucal kanthi dalang kondang Kisina Nugroho mugi-mugi laksitan acara dalu punika mangke purwa madya usana tasah lumampah kali sae lir ing sami kala tinibina saking sedaya rupito amin nyuwun sewu wonten ngasanipun para pinisepuh sesepuh ing tlatah desa Mbrusut khususipun lan kecamatan Galurmunipun ing tansah kita bekteni para kiai para alim, para ulama ing tansah satu huluring budi pengasanipun Ki Sinan Nugroho sedaya padhangulan prangkawit saking Bantul Ngajakarta Tingrat ingkang tansah hormati unsur Forkom Pincam nggih Pak Kaposek, Pak Daramil ugi dhateng bapak-bapak kepala desa sekecamatan Galur
wabil khusus Bapak Kepala Desa Mrosot, ugi Ketua BPD, Ketua Desa Budaya, lan sanjaning para tamu kagung sumawono putri ing boten saged kula sebat setunggal kalipun ingkang mugia tansah kasor rahmat sobarokah saingga setelem Allah Subhanahu wa taala. Kepareng kula matur saking menipun pemerintah Kecamatan Galur boten aturing pasing kula aturaken kejawi namung ngaturaken nderek mangayu bagio. Nderek remen lan syukur dhateng Allah awit warganing masyarakat Desa Mrosot ingkang dipun sepuhi dening Pak Kades lan perangkat desanipun, BPD lan ugi tokoh-tokoh masyarakat. Wekdal taun menika kalih 19 saged ngadani merti desa. Ingkang kala wingi dipun awiti wontenipun doa bersama kirab budaya lan sapanunggalipun. Lan ugi dalu punika dipun pungkasi kanthi pentas utawi pagelaran ringgit pasucal dalang kondang Kisinugroho kanthi cariyos Bagong Gugat. Ing menika mugi-mugi acara ingkang dipun utawi kegiatan ingkang dipun nadani saben taun sanajan nggih pun wayangan nggih lembih menika. Kula rumiyin pun wayangan Pak Yuli Leren Sedilo dering wayangan, sanunggal wayangan, dilahipun, wontenipun perencanaan kalau nggih kita setuju wontenipun perencanaan kagem wayangan menika. Lenging menika loyok sunduk kalian slogan ingkang kita aturaken wonten tlatah Kecamatan Galur, alhamdulillah saged ngadani mapinten-pinten kagem cara utawi sarana kagem melestarikan seni lan budaya. Ing pangajap samangke kali penjelasan sami menika sami ngadani acara dalu menika lan rangkaian acara merti desa, mangke kita monggo dhateng putra-putra kita sampun wau kampun kabukti wontenipun pentas angguk lan tari kala wau nggih menika, monggo kita sami sareng-sareng mencintai seni dan budaya. Seni dan budaya yang adiluhung, monggo kita dhateng remaja kita tresnani menika. Kita remen itu, monggo kita padosi napa ingin mangke saged ketindakan kagem merestan seni lan budaya. Anu kemangke menipun pun ngaten, monggo trap-trapipun seni lan budaya monggo kita caken wontenipun panggesangan sedinten. Saya wonten sikap lan perilaku, wonten sopan santun lan sapanunggalipun. Saengga mangke wontenipun kita saben taun mengeti merti desa menika ing kesepisan kagem syukur dhateng Allah. Awit paring masyarakat Desa Mrosot tansah paringan kesehatan kasarasan. Moga kita tansah kaparingan ugi tetaping iman dan Islam. Kaparingan ugi mangkaten mriku gangsal samukawisipun tinibyana saking musibah lan penyakit lan sanekana dhateng karhayul. Niku dhateng syukur. Lah, ing menika panuwunipun dhateng warga masyarakat Mrosot lan sak kiwa tengenipun monggo. Menika saben taun kita ngadani, monggo kita pendhet hikmahipun kagem mangke sasem syukur dhateng Allah monggo ing pangajap wontenipun tergali seni lan budaya mau kagem sono kita mangke kagem ing bangun Mrosot langkung-langkung mangke kagem menuju wontenipun pembangunan Indonesia pembangunan Kulonprogo nggih menika Yogyakarta International Airport nggih menika wonten ing Temon mangke kita dados pintu gerbang saking wetan wontenipun pembangunan wonten Kulonprogo. Mugi-mugi saya mangke wontenipun pagelaran dalem menika menika mujudaken tontonan ugi wonten tuntunanipun kathah tenipun lan ngemot tatanan. Mugi kita pirsani sedaya mugi mangke kita saged terhibur lan saged mendhet hikmah saking pagelaran wayang kulit dalem menika. Mekaten ing kula aturaken boleh kathah kalepatan pangapunten akhiripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nenye awit caking asmanipun para kanca panawung krido mewah Bapak Kepala Desa Mrosot angaturaken agung panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Camat Kecamatan Galur ingkang sampun kepareng paring pangandikan wonten ing majaning adicara merti desa Desa Mrosot
warso kalewu songolas lan wonten ing dalu menika dipun pungkasi kanthi pagelaran ringgit purwo sedalu natas sesarengan kalian kidaleng Ki Seno Nugroho saking Ngayogyakarta mewah ing samangkinipun badhe dipun regengaken kalian bintang tamunipun Den Bagus Singarso mewah Bapa Sihono. Dumateng sang yaning para lenggah, para rawuh, para pamriksa pagelaran ringgit wacucal sedalu natas ingkang kagelar wonten ing wewengkon Dicambrusut wonten ing wewengkon ing adicara merti desa ingkang saestu kinabekten gilir gumantos ing titilaksana pambuka pagelaran ringgit purwo wonten ing dalu menika sampun dumugining padha ingkang menika sumangga adicara pambuka wonten ing dalu menika tumuli kita pungkasi anamung saderengipun adicara menika kita pungkasi lan ingkang samangkenipun wekdal sak cekapipun sak wetahipun kita aturaken dumateng kidalang Seno Nugroho mewah para pradangga mewah ibu warang gononipun ingkang menika mbok bilih sak dangunipun kula sowan nderekaken laksitaning adicara kadah lebat saha kirang toto basanipun solah bawanipun sepisan malih keparenga kula nyumun luntumuring lumunturing samudra sih pangaksama ingkang menika dumateng sangyaning para lenggah para rawuh sumangga adicara wonten dalu menika kita pungkasi kanthi ngamelaken wasan hamdalah dumateng jenggah ngandika ingkang angrasuk agami Islam wonten ing dumateng jenggah ngandika ingkang angrasuk agami sanes kita sumbahaken jer sedaya sami muhung nuwun dumateng ngarsanipun Gusti ingkang mau peparing mugi-mugi sedaya adicara ingkang gagelar dening pemerintah Desa Mrosot wonten ing dalu menika saged mahanani murakabi dhateng jenengan tiga sedaya ingkang menika sumangga ndedonga panutup kawiwitan alhamdulillahirabbil alamin ndedonga paripurna matur nuwun lan wekdal salajengipun kita aturaken dumateng Bapa Dalang Ki Seno Nugroho ingkang wonten ing dalu menika badhe anggelar ringgit wacucal sedalu natas mendhet lampahan Bagong Gugat karegengaken dene